Mukbang apa nih kan iwak suwir oleh Rati. Kecapane beneran mobil dekat mana tak ke pade cung wayah mangan. Mantap lah. Wah, emang boleh rapi wong kono pun. Tiga kan cung. Ayo. Sangkane mobil. Lumayan. Wih, dimodali cung kon gawe rumah makan. Iya bener. Bener be cocok. Pasti kesecung. Bener be. Warseng, ya, warung Serang, aja warteg, ada warteg, kena warung Tegal. Warnyer, warung aja. Iya warnyer. Warnyer cung, ora cung. Warnyer sahur. Lah, pertama maju akeh-akeh. Hah? Lah saya ini sejung kayak gak lah sampai ngedeleng. Enak siapa sing bilang itu bang. Lah kalau nonton. Terus Sing ini ngalih nih apa nih? Baru lah pur. Tapi di rumah, kena ning TikTok. Serius. Alis nyalin jero rumah. Kok jenggot ini kan mangan? Iya kan. Sing dari cung. Sendok itu. Sendok cap kopi. Bekas gawe kopi. Pak, Jenengan kopi ireng gin. kain terus di ngopi. Kapal api. Aku kopi gede kan masuk akeh. Lagi jatuh kan. Jadi ngomong baik. Lima. jadi rapi ini wong kon ngerti modal dhewe cok ora gede-gede. Nek siji setengah. Cipane dipit ngomong-ngomong. Udu masalah kono nih. Toli. Lah kan iya. Udu reman iwak bareng itu doyan iwak cuy aku begitu doyan. Apa nih iwak doyan? Syaratnya siji. Haji Amis. Kun doang. Gimana sih? Iwak mujair gitu cung. Lamun wis amis merdo ini tani cung. Wis kesuwen-suwen kan enggak? Tidak banget amis tuh. Hah? Iya tadi. Apa nih? Kulit pada bae lantut. Lagi 10 belum makan, Cung. Iwak iris-irisanku. Mangan, iwak iris-irisan ora kan, iwak pe kan. Iya. Nah, sing enom karo sing cilik kan beda kan, sing enom karo sing tuwa daginge. Nah, lamun sing cilik kan wah wis ngeminyak ngemingke kan. Tapi lamun sing tuwa peret-peret kayak daging iki kan. Doyan, ora amis soalnya. Selalu balungi kan. Iya, sing Sing anu balung iris-iris enom. iki. Iya, lamun balung enom ora gelem gitu, Cung. Ngono. Ora gelem. Soale enom masih nglendir kan ngeminyak apa carane kan daginge kan. Mulai wis garing kesat tuh, nah kayak cecek. Bukan cecek. Doyan. Iwak bandeng kok, lamun digoreng doang doyan gitu, Cong. Tapi lamun digawe pepes bandeng dicukuti jeroan kan kok kan. Dibebek campur bumbu, dianjingna maneh ning kulite kan hur kan. Dikukus, dipepes. Waduh Gusti. Pepes bandeng arane. Doyan lamun kono, soale wis campur bumbu ora amis. Paling pas buntute kan sing ora kekeruk jerone. Sebenarnya mah pertama pukul doang amis yo. Usahan mah ora amis kan. Diong kakang gitu kan, kakang ipar kan dagang bakso ikan kan. Ilo kan iwak gilingane kan ora enteng digawe kan tuan aku kan bareng aku serap aku nggak mampu kita ngubah. Bener. Mau kedimen gua. Enak itu. Iya enak lamun doyan, Cong. Maaf nggak kan syarat kan berat. Nyore wak mati. Mau ketanya anak-anak ya. Kan live-nya apa? Ora lah tak video nang video TikTok. Di TikTok karo YouTube lumayan. Mau beli. Petani kan gawe rong bungkus. Mau mangan berarti awalnya. Mangan. Bareng turu dengan lahor-lahor guna. Dan sejak jam 1 sampai jam 3:30 pas tanging. Kita turunkan durung turu-turu aja jeng temen garep arep arep ngeliep. Sikil karo kuping cokoti lamuk dia bae tangi maning gitu mrene ngeroko maning. Syaitan jadi gitu harus sudah turu gitu. Awal-awal jam 1 tung. Jam 1 durung kang juar balik. Kang juar balik wong kono wis turu. Urung. Adah, durung primen. Kan kita duduk ning kono kan. Apa nih wong nengkane kita wis nengkane aja. Wong kita nengkane pojokane karo sire ning kene dikit kan. Gitu dikit, Cung. Tembak tuh. Apa nih? Kita nengkane duduk doang kan. Ini ning kene. Dikit merane turu kok aja kita turu kok. Terusan kita merane pojok merane. Wong kon kesdor langsung kesak langsung kan. Dodok doang kan baru ngegolong, mau ngegolong kita nih. Dhuwur kan. Niat arep ngeliyep oh berbisa. Tapi yang HP ini Rijal ditanya masih duduk ngene, saben duduk ngene. Apa ora tahu kita Rijal? Hebat ya. Jadi kecalang kecil kita laku wong. Dih, berarti orang deleng gitu. Benar begitu kecalang kecil tuh biapa aja kita Rijal ngedabruk HP. Layarnya untuk mesin. Semua kita ngomongnya kan, terus cung. Oh, kerungu serius. Ting ting ting. Kita nek kecalang kecil iki berarti wong. Lah sing baru jadi kita. Kak Ju, balik pang. Balik terus, sirane celang-cileng kan wong kono. Iya kan. Wong kono endi? Lupa Jo. Ini kene kan? Ini kene ten kan? Kene. Oke, iwak suwir khas anu anyar ke. Pasauran. Warnyar pasauranku. Jadi tengkurungan kan lur ora entek mebengi lur. Untuk satean tahun baru. Ora entek ki anget lah lumayan. Modal bumbu doang. Ayo cuma momet ya cung. Jadi diklarifikasi. Ya. Klarifikasi. Kan arane diklarifikasi ta, Bang. Iya. Jadi mebengi kun setoke wake cung. Oke, iya. Jadi subuh kun diolah maning iki. Lah maning, dimasak maning. Jadi mubengkeun dorong dimasak kabeh dorong. Nah, lah iya, dimasak kabeh. Arane cek anget. Tapi wong iki mah ora apa sama wong kote-kote cung. Cung, sing kita luar dhewe kan, Cung. Apa nih? Luar dhewe kan kita. Wareg kita kemel wareg kan mau ngono mangan. Wah. Iya. Kok kar balik kok. Oh, iya, mangan, mangan. Temen ya, belum nih. Temen. Langsung penyemangat lah. Sampai itu balik bisa. Jadi gitu-gitu maning balik. Kudu mangan. Lah apa aku timur kepangan me, Cung. Udah ta. Kumun iku. Lumayan. Potong tau, Cong. Karena ini mau keteleng bener. Nah, lamun kadang dengan pun gini begitu. Oh, tanya apa lampu nih mau nyalakan udah peteng. Orang harus segera ada geruduk nyentok bae sih kayaknya banyak vlog. Gitu. Pulukane tilenggo. Si puluk dakom. Go, puluk dakom aran iku. Santai ya kan. Padahal kin jam piro sih kene iki turu lah jam. Kok jam ini dinding jam 4:20, 4:15. Tembekan mangan keruru gitu. Tukang umum mau balik mangan maning gitu. Iyalah, pasti. Ngelenong ini rapi. Kan sehari kan 3 kali cok makan cok. Iyalah jare siapa? Iyalah. Siapa sing nganjuraken ada sing bukan iya 3 kali sehari. Mangan me ora sampe ada-ada cok. Perkona aja. Apa? Ngumbar dikit. Dan ngomong terus mangan langsung makan enak ngedukung ngelapi kan ya. Iya. Metu maning segule. Sejak 9 menit. 1, 2, 3, dadah.